tangan gatel bulu bocah kok pintere ngene telek kowe ngapur sak bedil diasmu kowe nah kowe ngono kowe terusno aku ya ora masak ana ula diwel rambatane ngisor duga ana bocah atine mangkel tangane gadil trendungo utuh soal untukna ana ula luwuk rambatane ngisor jero ana bocah lagi mabuk tangane gadil terus dumo apa tangane gadil tutupna ira wani anjur lho alah lele diantem ibu-ibu karo bapak-bapak kowe wani le wani ngono ana ula cabe rambatane ning isor wejabe ana joko lunggu dhewe tangane gatel nyandak lambe pinter tahun dak 50 udah pira 50.000 ana ula diwe rambatane ning isor wit apel ana joko atine mangkel tangan gratil nyandak ana ula luwuk rambatane ning isor wit jero ana joko kok ingati tangan gratil nyandak bathuk nyandak bathuk